Bukan, itu lah enak jenenge. Jenenge siapa? Dari. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Lah wong kenal ya dia. Nggih, pripun? Iki lho, pawongan iki lho. Aku mencintaimu dalam pandangan pertama. Malah biasanya aku sapu lambene wong lanang. Lah mulane kuwi wong ya wong lanang bagus rupane. Nek kan yo kudune duwe tata krama ra ya to. Saestu kula nggih nate terbaik pas kerja Mojokerto. Piye? Ya aku sing wong lanang. Aku tresno dek karo kowe, aku tresno. Nyatane aku wis bar ditinggal malih. Ora dibayar. Wong lanang lho korbane wong lanang kowe. Wong lanang iki larani ati. Kalian mana? Ya aku tenan karo gane wong lanang terus. Ya wong lanang omongane langsung ngono bocah weter ngarani ati. Ati iki jane kono. Jane iki Umume ati kene kene. bajine atine ning isor. Jane warane barat. Oh, tidak nang kuwi ati to. Ati karo remplos. Tak kira rasa saris. Pasal sares jenengan. Percaya jenengan ngapusi wong lanang. Dek Sundari, aku mau wis pamit karo bapakku. Ya apa sih? Aku wis janji karo bapakku. Nek wong wedok nek mbok tak seret tenan. Lho, kok salah Aku gelem Mas mbok seret, aku gelem. Nek seret tenan. Dedek lukai Mas. Kudu iki lho, iki sapa sing sajane iki? iki Mbak Yuku. Mbak Aja iki wedok palsu aku asli. Ning yo ora kaya ngono. Sampeyan ki rupane yo bagus sandangane yo apik. Kudu tak gawa. Nek kok Ayo padha lanang iki najwa. Andek. Awakmu ki sapa wani ngoyak-ngoyak arek wedok iki? Perkarane opo kok aku iso mbok antemi nang kene? Sakjane gak ono perkara. Teko doan aku wasno rame dadi perkara yo aku boleh nulungi arek iki. Iku calon bojoku. Calon bojo. Bojoku. Calon bojo kok Wis bengok. dadi lintang asmara ning jenengan. Awakmu lho mongso seneng karo arek wedok. Seneng lho. Nek ra seneng aku ora mungkin duet. Mas aku ora seneng. Aku mau tete Mas. Awakmu seneng sing iya Pak. sing iki. Ora aku mau jerat mati. Sing kuning. Sing kuning. Sing kuwi atine pindah. Sing disegel iki. Sing kuwi. Cirine Mbak. Sampeyan bojone arek iki. Tutu. Lho, Mau wis duet. Ora. Ayo melu aku. Yuk. Sabar alon dhisik. Aku tak karo sing kuning. Awakmu sing gak kuning. Ye. Lah nek iki oleh awakmu apa?
Apa awakmu gak seneng duwe sing gede ngene? Mo, atine pindah. Pindah. Campur rempel. Gak, awakmu aja gawe pekon. Tak ansari kene. Arek wedok-wedok iki nek mok buta-buta mok buta sampe bengok-bengok urusane karo aku. Ayo. Oke. Mantep ono, Cak. Iki lho. Aku lanang tenan. Mbok ayo. Sembarang nek kono jene lanang ngadeg. Jet ngadeg aku. Arek wedok iki kekno aku. Ayo. Tapi wis kerasa, Cak. Nek arek wedok jeneng ndimu lho ya. Wes. Aku ora bayar mundur. Sadurunge entuk Sundari. Iya, ayo. Para. Ya. Wah, keren. Ayo, sesuai. Karo. Ora lho. Kok sampean bisa? Wong padha ganteng ya padha bagus. Terus? Sandangan ya padha api-api, senengane kok adu jotos ki lho. Wis ora usah koyo ngono kuwi. Bot-bote aku ya seneng karo awakmu, Dek. Seneng karo wong wedok kuwi jenenge kan yo manungsa itu duwe rasa seneng, Cak. Tapi kan yo ning aturane. Ora terus ning dalan tembung seneng karo arek wedok terus moro disenengi ngono yo ora koyo ngono, Cak. Awakmu ya tibake seneng karo iki. Ya iya. Wes ayo bareng ae. Wes ngene ae. Iya, Sampeyan tak seneng karo aku. Sampeyan yo seneng bare aku. Iya, terus Aku yo duwe wong tua, Cak. karepmu Aku duwe wong tua, aku duwe keluarga. Lah yen sampeyan iki padha seneng karo aku ya ora ono nglamar ning nggon wong tuaku ora terus ning dalan ngene iki. ngelamar. Cek, iki wong lanang gendut ae aku dadak pres. Wong lanang kok gelut. Goro-goro awakmu Goro-goro kowe. gak sido. Matane iki gak sido. Goro-goro kowe rene sakjane Sundari langsung tak gone gone bapakku. Kok nyimu to omonganmu? Langsung tak gawa wong aku yo seneng. Aku lho Mas gawanen. Sekali situ. Cekar siji. Aku lho Mas gawanen. Ya apa nek wong situ iki diwarep nang kene. Ayo. Ayo. Ayo Mas, gelut Mas. Jeng, Kalau sapa? mabar. Nah, jen wani. Oke, Bisa ayo. loro wae. Ayo Rene. Bergerak. Bal-balan ngene. Ayo timbang iki wis bantu. Ayo dhewe damai. Ayo dhewe damai. Ayo. Kok ketemu nang ngelamar sedulur. Ayo, maju. Apa iki cek? Ayo. Loh, memang lanang putih. Apa ki?
Terima
untung. Heeh. Wis, pokoke rasa dipikir bingung. Ojo nang kono, Cak. Kenapa, Rek? Engko nek bendarane rawuh. Ora sapa, wong iki nek yang ngene iki ditindak mesti lunga. Cak, bendarane awake dhewe kaya ngono ke lho nek kok. Wedi. Aku lo belas karo juragan ora wedi belas aku. Aku tak resik-resik. Cak. Apa? Iki ki lho, nek ngomongin bendarane iki kok ngomongin apike kaya ngono kok iki ngomong nek ya piye Apa? Juragan awake dhewe kok mbok lemapik ya apik piye? ya ampun. Nggih. Sugeng rawuh. Wis kira piye to iki kok iso wong aku wis ning kene karo kowe ket mau kok. Sugeng ramu. Kowe kok dadi apa? Anu, Aku iki juragan awake dhewe iki jane ora patek cocok wis. belanja. Wonge cetil ora karuan kok. Ya ampun. Pelit medhit cetil. Monggo katuran lenggah. Wingi lho wingi. Heh, piye? Sasi wingi aku dibayar ora gak separo. Yo yo, lah kowe utang gek. Oh iya. Piye ta, Cak? Monggo katuran lenggah. Ya yo matur nuwun Dik ya. Ya ampun. Matur nuwun nek kok kon lungguh. Ya ngene iki lho bojo sing setia ngene iki. Pak, kowe engko ki lho dadi apa? Lho kok dadi ngopo dadi pembantu ngene kok iso dadi Iki apa iki? Iki apa tengenmu ning apa kuwi? Lah. Tenan to. Wis kaya tikus. Pendek wae ben. Asep, Asep. Aku pitara. kon kepingin dadi juragan. Boten nyambut gawe sing temen dhuwit dilumpuhno iso dadi wong sugih. Oh, ada. Lah kon pembantu pira-pira kon bayaran tak tukuki. Mosok nggih. Nggih. Wong lanang. Masuk wedok tenagane ku ya kaya wong lanang. Lah kon lanang tenagamu kaya wedok. Kok iso lanang tenagamu kaya wong wedok. Lah nyatane Ya cara dipikir lho, aku penak milih dadi wong wedok. lah kok iso? Lho wong wedok penak lagi ngene iki mau. Apa jenenge bedayan metu soni yang metu lho ngene. Paribasane dadi wong wedok, nggodhok lontong genine oncor. Oh wedok kok kena nggo tuku motor. Paribasan. Paribasan Lagi ngene lho 1 juta, ini seret 1 juta, nggo seret untuk motor Vario ndek iki. Kon jare sapa? Ya iku mau. Jare sapa? Niku mau. Niku mau sapa? Sopir-sopir. Kok supir-supir. Mulane to, Pak. Lah ngene iki,